Durung kok assalamualaikum dang ulang. Yang satu keju susu, yang satu Coklat. Coklat ya, coklat. Coklat keju. Nganggo keju berapa, Ben? Masa Mboten. coklat mawon. Ya. kita jual piye? Assalamualaikum, Sek. Assalamualaikum Heeh. warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki sertane dijak mangan gorengan. Oh, aku apa nukokno mangan opi ceritane. Aku golek uang kanca kok ora enek. Ngono. Arep mangan ndi? Oh, golek mangan karo nopi ning ndi to? Golekno mangan opi. Lah ya ning ndi mangan apa wonge? Dedekmu ceritane bebek iki kok tutup. Itu kok lo ning liyane to mosok renek. Lah yo, tukune di pin. Rekomendasimu, Pin. Ngidil apa nang Caruban sing ndi? Iya ya. Oh, Ya mengko. ya. Dungare wonge gelem mangan bebek wonge. Wong seneng bebek, Pin. Ya biasane wis itu biasa tuku sitok. Kok iso tuh sitok ngono? Biasane ngongkon ngono kae. Oh, biasanya dia kan bar mangan ning warung. Oh, bamangan. Itu, guys. Lagi wonge urung balik kok. Balik ning ndi omahe ning kene, Pin? Ya menawa ning Kerja. Ya kerja. Mongko mangkat Ning ndi? Jakarta lah. Mongko bengi yo. Ya. Ya ora apa-apa, penting kendang. Penting sehat ngono lho. Ya, omahmu wis pirang persen? Seminggu mulai nganu yul. Apa jenenge? Duduk nggawe pondasi lah. Beli sepatu seminggu. Heeh. Kan karo lekto karo pandika ke kon ndelok sing apik dinane apa kok seminggu. Ya mau beda bumi wi jenang sengkala karo Jeneng sekolah kayak piye? ya jenang Jeneng abang putih ngono ge? iya ya Jaluk aku. ya nggak apa Ya, isuk wae ya. ya jam-jam piro wi rono engko tak bagi ngono lho Ya, terno ae to. ya isi-isi. tak terno Oke deh. wis akhire kon tak peseno panggang stu sore Kudu aku panggang ya? iya to mbok aku kan saya kok jenang sekolah oleh nek mbok aku yo pisane ngono sego karo pulup ngono lho Iya. Untuk kalau panggang dino Sabtu sore Sing aku biasanya aku tuku kok, Fatah ngerti? Dia tuku ning ndi? bajulan ini lho. Iya. Lah ini bajulan. Sebelah ndi to iku bajulane? Wes neng warung itu apa di jeneng warung etan nenek sing warung kula nenek. Lor lampu merah bajulan iki lho. Sing aku kene tuku apa jenenge ikan iku? Ikan bakar. Ya oke yo lore to. Lore. Totokan kowe dalan kula nyareng etan lho, dalane Pak kami iki lho. Suwe sok minggu tukene aku setu takok sik, ngusuk minggu jam 6 itu tak jupuk. Iya. Tenan ora njaluk ora? Ya lo apa ya? Jenenge kuwi lho. Iya. Kok tak terno. Iya. Lah apa jenenge wedhusmu mbok dol? Ya urung sik yul. Durung. Aku demben baradol kalung. Barang dol kalunge mbok Suti. Ya kalung ket karo bau banget. Oh, ya ora apa-apa, sampeyan nek rezeki tukune. Ya tuku nek tak jenenge piye kepepet lho ora Iya. duwe apa ya eneke kuwi wis kuwi. Heeh. Wis sampe meneh kurang ya ngo. Ya terpaksa wedhus wis tak dol. Tak jenenge butuh kok. Iya ora apa-apa, didol. Ah nyilih wong-wong kok cangkeme wong tangga-tangga ki ngono ke to. Lah ngene-ngene kok wegah. Ya, Celeng- sakjane lah. Iya celengane kuwi yes. Omblok iku sawerane akeh. Ya mbok tomblok. Nambahi ora mbokmu. Omblok iki tak dipikiran tak kadang. Lah tomblok aku piye lah aku gak. Gak ngewangi, nemen-nemen. Aku wis ora ngurusi penting aku karo mbok aku wis. Heeh ya. Wah sampe gajian iki lho mbok aku wis oleh jatah duit. Teko Ya. nggonku. Alhamdulillah. Ayo Bos, disupport Bos, Mbak Suti Bos. Ya kuwi lho ben. Mendapatkan tempat tinggal yang layak. Ya kuwi lho. Boleh lah nek arep jenenge nitip-nitip ya. Ya 500 Kan apa. janda loh Mbak Suti kan. Ya. Palamu gede nek ngekeki janda, nek ngekeki Iya. tak apa nek dienggo bangun omah lho, nggo Ya. tinggal seumur hidup. Berkah-berkah. Ya berapin? Ya berkah to. Dong guys. Titip nang aku nek kan. Ya terus Mbak Yul iso. Gak apa-apa. Oh meno Mbak Yul, aku titip ngono. Ya kok Ning iso. iki ya. Ning vlog iki ya. Ya. Engko ben sing Kok tak balesi. ben ana sing Titip ning titip. kene ngono. Ya ben wah titip salis tok kok ya ketok ya. Ketok
gak penak. Sing per kok. Cerewet ae kipine. Sama kowe kok terang kok. Udah pakai wonge. Udah pakai wonge oleh titipan bu aku. Alhamdulillah. Ya kok Mas Bruhar 300. Oh, makasih ya, Pin ya. Ya iya, aku pentingnya ya piye ngiwang. Heeh. Bendang cepat bar. Ning aja sampai udian. Iyalah, gak musim kemarau, Pin. Iya toh? Ya ora mesti to jenenge alam. Dulu sok. Iya sih. Mas ini engko iku berarti ditembok mubeng ngono, Pin? Mubeng. Oh. Engko talangnya ning jero. Ya talang ning jero. Terus kamarnya piye? Ya kok kamare wis telu to kok biasane. Si tak telu jejer-jejer mau madhep ngulon apa madhep balik sing asale. Menurutku jane menak ya madhep ngulon. Ya mana tuh ngomong wis. Apike sing ndi wong tuwake dia ngerti ya. Wis manut tukange kon kamar nek kene-kene. Ya menawa oleh rezeki. Menawa. Ding ding. Terus nih kowe rokok kan? Rokok apa? Jarimu kowe rokok sik. Nya, kowe metu. Jok kena aku. Ora. Ini tuh Seto. Iku didelok. Apa nih dong? Ya ki rokok asik bos karo Mbak Yul tak rokok asik. Ketah ya. Ini cangkem. Sik lho aku tak rokok asik lho. Ben enak. Tuh kasak pengen terus pasar gandu bos. Loh pasar gandu. Pasar kewan bos. Pasar kewan bos. Nah, panggo iki pasar dino apa iki? Pasar bos. Warung ombak goreng sate bos. Iki aku ceritanya diajak Mbak Yu makan teman-teman. Baru mulai konggone 3 doyok toh, mulai dilelep Mbak Yu. Jangan oke, siap. Yo jangan lupa ya. Oh, kalau omongin Mbak Yu udah mengkai ya tolong di support like. Main lagi nggone iki ning pasar Gandu. Dia ceritanya dijak mangan. Ki ndonga golek ning golek pas ning Gandu to. Golek mangan, ternyata tutup. Terus itu rencana mau ning ning Caruban bos. Stop. Mending gue ning Caruban. Boleh. Kok dijak mangan nih, mangan aku manut. Kok pecel, oke. Barang apa mobilnya Mbak Jul. Dia aku ning pasar Geduk e wonge tertane cek pesen singkong keju. Terus dia aku ya tak di tukang Mbak Jul singkong dikai susu saiki bos. Tempatnya yo ngene iki bos, tempat jenenge Sumber Gandu ngene iki bos. Ngono ba tempatnya. Wah, tempatnya ngono bos. Tempatnya warung remang-remang, warung ngopi, cah nom-nom, wong tuwek-tuwek. Tuh tak sepile singkong. Singkong keju bos. Singkong keju bos, mobilnya terus ngopi bos. Gak apa-apa menawa kan masuk TV menawa nek sing
pengen kan yo alhamdulillah boleh. Nggih. Amananong boten napa. Nggih. Nggih dalam konten dalam. Nggih konten singkong. Singkong keju, Bos. Ki sukane Mbak Jul. Singkong keju. Singkong keju, Bos. Oh, senengane Mbak Jul, Bos, singkong keju. Wes, Bos. Sore hari ini tak akhiri ya, teman-teman. Jangan lupa di like di komen-komen. Moga-moga kita kenal rojo lancar terus. Jangan lupa ini mobil Gus Nopi. Ya jangan lupa mau tak akhiri vlog sore hari ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.